Nuwun para pamirsa pandhemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten laladan pundi kemawon. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti kang murbeng dumadi. Ing wekdal menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling cariyos cekak anggitanipun Sasetya Wilutama kanthi irah-irahan ompong. Kados pundi lampahipun cariyos, sumangga dipun pidhangetaken. Mak jegagik Subandi nratap lan kaget banget. Untu sisih dhuwur cacahe 5 wis ora ana. Yen lambene dibuka katon untune wis growong. Mongko ora ana tanda-tanda babar pisan upamane krasa linu apa dene cekak-cekot minangka tanda yen untu arep cepot. Tilas protolane untu ya ora ana, ilang ngono wae. Kapan ilange lan opo kang jalari untune ilang babar pisan ora ngerti. Mongko wis luwih setahun iki Subandi ora tau menyang dokter gigi. Sikat gigi ya ping pindho saben dina ora nate let. Untune rijik, resik lan kopen. Lah kok ujug-ujug ilang. Iki kaya dudu sabaine. Saking judeg lan bingunge Subandi undang-undang bojone kang lagi dolanan HP ing kamar loteng. Delengen aku sing teliti ya, ana sing owah enggak? Aloke banjur ngadeg ngejejer ing ngarepe bojone. Kuntari nyawang bojone saka sikil nganti bathuk. Piye? Ana sing owah? Pitakone sepisan maneh. Pikirane sampean ae Mas, sing owah. Wangsulane Kuntari anyel rumangsa dibeda. Jalaran yen dideleng sak terapan pancen ora ana sing owah. Rambuté Subandi isih panggah botak, wetenge saya mlembung, pipine nyempluk tanda makmur, ora ana sing aneh. Subandi mringis bareng namatake panggonan lambe sakala Kuntari kaget kepati. Aduh, Papi, sampean kok malih ompong iki piye? Aloke Kuntari setengah jerit. Subandi cerita awal kedadiane karo kudu nangis. Gancaring carita nyetir mobile tumuju kantor, pikirane Subandi kebak dening pitakonan ngenani kedadian iki. Sarwa aeng kabeh dokter lan tukang gigi kang ditekani ora gelem masang untu palsu. Kabeh nyatakake yen untune sehat, isih tumempel ing gusi kanthi normal. Nanging yo kene pangrasane kuat banget yen untu-untune wis ilang. Bojone ya weruh yen dheweke wis ompong. Angger ngaca katon untu sisih dhuwur wis ompong. Jalaran ora ana siji wae tukang gigi sing gelem masang untu palsu. Kepeksa Subandi kudu biasake dadi wong ompong. Sapari polahe dadi sarwa ora kepenak. Subandi ora bisa ngguyu kanthi bebas kaya biasane. Yen ngguyu diempet supaya ora katon yen untune ompong. Tetemonan karo tamu pejabat penting ya diati-ati banget. Yen bisa irit ngomong dadi ora nganti kadenangan yen untune pranyata ompong. Yen mangan ya alon-alon ditepakake untune kang isih wutuh utawa diuntal ngono wae tanpa dimamah. Lan ana bab liyane maneh kang serius saka rumangsane abape dadi mambu. Mula saben arep ketemu karo sapa wae, dheweke luwih dhisik nyemprotake parfum mulut supaya napase seger, nutupi abape kang saka rumangsane mambu lengur. Mula botol cilik parfum mulut mau dadi isine kantong celanane saben dinane.
Senajan ngono pikirane tansah ora jenjem. Angger kepethuk wong pikirane dikebaki pitakonan, kira-kira pawongan iki weruh ora yen untune ompong. Nanging yen arep takon genah isin lan bakal ngurangi wibawa. Mosok wong penting ing kantor kok pitakone sepele banget. Saking ruwete pikirane nganti ora sadar yen Kamil anak buahe wis ngadeg ing ngarep lawang. Badhe nyuwun tapak asma panjenengan, Pak. Kandhane Kamil karo mbenakake masker kang nutupi irung lan lambene. Subandi maca kanthi teliti berkas laporan anggaran kang dipasrahake dening anak buah kuwi. Iki wis termasuk titipane Pak Joko lan titipanku to? Sampun, Pak. Atine ayem, wis kegambar ing angen-angene duit kang bakal diterima saka proyek iki. Perkara tembung titipan iki Kamil bener-bener bisa diandelake. Wis meh 4 taunan sakploke Subandi nglungguhi jabatan iki, Kamil bisa ngatur titipan kanthi becik, lancar lan aman. Ya saka tembung titip mau dheweke saiki bisa mbangun omah, magrong-magrong, tuku tanah, montor gres lan duwe deposito. Kahanane pancen wis beda. Subandi saiki sawijine wong penting, duwe andahan ing endi papan akeh wong asung kurmat. Penampilane resik lan wangi, beda adoh banget karo puluhan tahun kepungkur nalika dheweke isih dadi aktivis mahasiswa sing kritis, sering diuber-uber aparat amarga mimpin demo. Rampung urusan tanda tangan, Kamil nyodorake berkas maneh, isine proposal lan undangan saka salah sijine ormas supaya Subandi gelem dadi pembicara seminar nasional, yaiku upaya pemberantasan korupsi kang bakal dianakake wulan ngarep ing sawenehing hotel bintang 4. Niki sae kangge branding jenengan, Pak. Kandhane Kamil. Subandi mantuk sarujuk karo sarane Kamil. Yen dadi narasumber genah jenenge bakal saya kawentar dipacak ing koran apa dene siaran TV. Apa maneh tema seminar iki lagi dadi punjer kawigatene masyarakat. Lan perkara pidato wis dadi sego jangan tumrape Subandi. Wanti-wanti supaya ojo nglakoni korupsi uga wis sering digawe bahan pidato marang para andhane. Dumadaan Subandi eling untune saiba isine yen para undangan padha weruh yen dheweke tibake ompong. Untune sing ompong difoto, disyuting, dideleng wong sak jagat kerat sing padha maca koran apa dene nonton siaran televisi. Bayangake bab mau Subandi dadi ketir-ketir, mula undangan dadi narasumber kuwi kepeksa ditolak. Kenging menapa, Pak? Menika kalau dangan sae sanget kangge ngangkat asma panjenengan lho. Pitakone Kamil saja bingung. Subandi meneng golek ukara wangsulan sing pas. Coba delengin sing teliti, awakku iki ana owah-owahan apa ora? Kamil ndeleng atasane kuwi ing batin rumangsa gumun dene pitakonane sajak nganeh-anehi. Apa maneh nalika Subandi meringis, Kamil kepeksa ngempet guyu. Piye? Boten enten sing berubah kok, Pak. Wangsulane Kamil. Bloko suta wae, aja pekewo. Saestu kok, Pak. Boten enten sing berubah. Subandi meneng saja kalegan. Ewa semono sapungkure Kamil, atine dadi goreh. Bareng dipikir jero, perkara untuk iki kaya dudu sabaine kebak misteri. Lah piye to? Kamil lan para dokter gigi ora weruh yen untune ompong, nanging nyatane bojone weruh.
tegese ana sing bisa weruh lan ana sing ora weruh yen untune wis ompong. Angel bedakake wong sing bisa weruh karo sing ora bisa weruh. Sing luwih aneh maneh tibake sak dalan-dalan uga akeh wong ompong kaya dheweke. Nalika mulai kantor iki mau Subandi wis kepethuk pawongan 5 kang uga ompong. Racake para pawongan mau padha numpak mobil mewah. Sesuke ya kepethuk pawongan liya maneh kang uga ompong numpak mobil anyar lan uga nganggo klambi seragam kaya kang dienggo padinane. Subandi bingung mripate diucek-ucek mbok menawa dheweke salah deleng utawa mung tom-tomen. Berarti sampean ora dheweki babi akeh kancane ora dadi apa untune ompong pokoke duwite akeh. Aloke bojone nalika krungu critane Subandi mung meneng. Seminggu candhake Subandi nampa WA saka Pak Joko, isine singkat lan ngandung perintah supaya dheweke gagian menyang kantor. Kamangka wektune wis dudu wayahe jam kantor, atine tratapan mesti ana bab kang wigati banget. Atine saya serseran nalika ing ngarep kantor katon ana sawetara polisi padha jaga. Uga ana pawongan nganggo klambi seragam kanthi logo KPK. Getihe sakrala krasa mampet nalika weruh Pak Joko, Kamil lan pawongan loro maneh wis nganggo rompi oren. Sing digumuni pawongan papat kuwi untune uga katon ompong klebu Kamil. Subandi kaya ora duwe daya, tanpa sadar tangane graya-graya untune, mripate mendelik amarga kaget kepati. Jalaran saikine sing ompong ora mung untu sisih dhuwur nanging uga sisih ngisor. Tegese Subandi babar pisan wis ora duwe untu. Cotel.